Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Iki saya unboxing belanjaan dhisik. Loh, mang tumbas kangkung. Soalnya Dek Dinda kuwi pesen kangkung guys. Dia masak kangkung. Terus ale, tak tumbahno tak buntel ya. Jadi oseng karo ale lho, ayu-ayu ale ini. Di oseng-oseng soalnya pindang iki wis enak guys ning kulkas. Terus iki jajan unde-unde, getuk, terus serabi. Jajan juga iki. Terus iki enak tahu mentah ya guys. Sak mene-mene iki isi 5, 3 bungkus iki 5.000. Nggo persiapan sesuk-sesuk eneh. Terus terong, lho, terong sak mene-mene gedene lho guys. Timang iki 2 iki 2.500. Untuk larang guys iki terong. Terus blimbing. Blimbinge iki mau 1 kilo 10.000. Gede-gede. Mbok dipangan nek bar teko sawahan lah suweger ngene guys. Terus buah naga 1 kilo 12.000. Terus nek mau ki enek sawo guys. Niki pengen tak tumbas tapi kok barang iki koyo sawo niki enom ngono pikirku kok isik mentah. Gak sido tak tumbas. Nah, tumbas minyak persiapan. Dadi blonjo ngene iki engko kanggo wis 3 dina ngene wis guys. Engko kangkung, sesuk tahu, terus sesuk eneh sambel terong. Terus mau habis 62.500. Swidak loro 500 kuwi wis entuk reno-reno guys. Alhamdulillah. Iki wis persiapan guys wis dadi, wis bar mandi, karek sarapan raketan sak pucuk entong iki ngemplok sego ya guys. Soale sarapane engko nek gak jam 9 ya jam setengah 9 ngono. Dadine ben gak patek lesu tenanan. Iki perjajanane Pak Su karo Dinda. Wis karo tak ngeler sego. Tak noto bontote dhisik guys, bontote ditoto. Wis tak nik-nik ning ngono dhisik mang cuma nggawa apa ndok dadar. Maksudnya dadar ndok karo nyambel ngono guys. Pak Su yo tak dadar ndok. Dinda ben masak kangkung. Dia pun masak dhewe soalnya saya libur sekolah. Dia ini apa? Bontokku tak gawa mantuk neh. Diparingi lontong karo Mbah Tas iki bontote sego mantukne guys. Akhire ya dimangan omah. Iki telur ceplok. Tahu. Terus karo sambel. Sambel sak minene wis guys. Engko kancane nggawa apa ngene do jaluk-jaluk gentenan. Enek sing njaluk sambel, enek sing njaluk sayure. Wis ditoto nih. Iki HP berjam 10 menit.
Wis gak usah kerupuk guys. Lah rek do seragam aku nek gak seragam. Lah kono seragam tandur kok. Ya guys. Dese gak tau melok tandur kene. Mbah Mi cek mulai ndi? Pakku dhewe. Unduh-unduh. Masak ae. Mangkat sik wis bar salim kok. Bar salim mosok salim nah. Mangkat sik ya. Panas. Wes, lah yo bar mbok panasi yo wis. Duh, aduh sarung tanganku ya. Sipone ya ning ngguri lemari. Aku wis kadung pamit. Ning ngguri lemari ning tumpang kasur. Kok lali ya, guys. Pitekan bengi dipiteke Mbak Pur. Matun yo tetep panggah pitekan. Sek aku tak nggo sarung tangan. Sarung tanganku lali. Takon sikono kae. Nanti batas. Batas kae ngenteni ngene Mbak Ni. Dhisik nggoncakno batas ya, guys. Wes ayo. Engko sampean medun kuwi malah nganu. Elon-elon lho, Mbak, nggo peso lho. Jeru guys soal iki lho, metune ndang ngisor pondasi. Ora nek dalan ya, guys. Awas nek medun elon-elon, kawate yo lincip-lincip lho. Sampean medune Mbah, kok aritku tampani. Arit iki tumpang oke. Lah yo, kuwi lho Mbah tas lanteng ah Lek Sri. Lah apa dilanteng wong iki enek pengen. Lah sing kon dhuwur ki wis sar-sar-sar ngene. Rasane wis mak dian tang medun. Lho, iki endi sik? Remposan rono. Nutukno ndek iki. Ya wis ayo. Ndi, Mbah? Golek kawate rodok dawa ngono lho, nggo gandulan. Iki. Lah tafelku gak tak gowo yo. Lho, kuwi iki piye? Iya ta kok. Ora sarapan ae. Ya, engko nek sarapan. Sampai sore Pak Jandul. Tak golek pring sing rodok dawa, Mbah. Bang Alim ki anggere ngakon yo senane dadak. Aku bisa kae to. Endi yan medun ndi? Pangan kae mbak golekno wong, Bro. Kotake tok bakal rodok ndek. Lah ya, ndang medun. Elon-elon. Dek ngene iki karetku rung tak gowo Pak Mboro ta ngono. Lali. Banget tenakan ndi. Lah mangkon mak kula Mbak sing jek lek. Mlakune ra iso gage. Lah iya. Iki Mbak Baraku ra. Lah ning ndi karete ra roh manggone? Engko tak wangi ngunjukno nek teko ngisor. Bismillah. Alah. Alah, ya Allah. Dalane tah dhuwure one. Nggih, Mbah, ndang. Apa arete tak gawa? Wis. Ya, langkah ya, guys. Lah. Bismillah, iki engko mbok yoyo pae ndek iki to panas, guys. Tapi ndek bengi iki udan. Aku ki yo gak ngerti nek udan, Pak Su bareng tangi turu lho. Ratane kok agung. Udane jam piro, Mbah? Aku kok iso gak krungu babar pisan, Mbah. Aku iso klesek kae aku. Tapi ratanku agung iki, Mbah, ning ngarep omah kuwi sak mengalor iki. Kok yo agung aku ngono. Lho lah. Besanku nek rono kae mek apa? Lah empuh kuwi nek do ngetan nek sing rono piye? Besan kuwi. Mbak Jaini yo ngene. Anu ora oleh, ora apik ya adep-adepan ngono. Ndak tenan aku ngono. Metu kono ae Mbak Paraku sisih kidul ya. Iya, aku tak rene, Mbah. Endi arete, Mbah? Sampean rono? Aku ndek iki mulane sisih kidul.
Lah montore ning kono kae, guys. Tapi ya aman nggih, timbangane engko dikek ning pinggir ratan wit-wit kae, nek jerene Pak Ulu-ulu gak oleh malah. Ning kono kae malah rawan. Mendingan gawa mlebu rene ae edak wonge. Memengerak ning pinggir rel iki. Wis pindah-pindah rono rene. Iki engko nek kene wis bar, pindah sing dineh ngono, guys. Dise kan urung tau ngerti ya nggih iki ae melok matun. Iki kan ndek iki tak wis ditoletan nek urung ya. Lah ya, karek kurang saithik lho Mbah sak depan. Aku ndek ingin belok rono marani kowe. Walah tikose tipake kok ngene. Lah piye besan mosok ora diwangi. Ajake wis seteng-setenge sawah ae. Lah yo. Tak kandhakno bosku Putra. Wong kene nek Jam 8 kelewat 11 menit. Lewat 11 menit. Mbah ngastri untuk ndok manuk, guys. Untuk ndok 6 digedi. Lumayan kena iku lawuh. Iki wayahe sarapan, do sarapan sik. Mumpung tok pinggir, ki mang iki sing diwatuni kene iki, guys, dak montore. Aku terus mubeng ngetan, mulai kok kene neh, terus ya terus ngetan kayak itu kono. Indok manuk apa ya Mbah nek gemek gak ngono ya Mbah rek. Tek apik-apik gede-gede ngono lho. Nek nggon ngono ku ya di nganu terus ya. Iki rek gak iso do resik lah nek banyu iki mang. Mbah Man gak banyuni nek maten yo. Apa wis enek peh nek banyune kuwi apa piye? Terus gak dibanyuni. Lawoe apa sayang? kangkung sambel. Aku ya sambel Mbah. Aku sambel ndok ya sambel. Gak aku lemblenger ndok. Waduh, sambel tiong. Sopo ki sing nggo sambel tiong? Aku nang kene. Terus Mbak Paro sing kangkung. Kangkung kerah api-api mang. Nyala pisan lungo sing kangkung. Dindang mah tak kon masak sing kangkung. Lho, semote aki hotel kene iki. Layak man kowe moh ning kene, Tel. Aku nolak rene. Rene lak situ aku. Gak panas Mbah kono. Hiyup kene. Aku tak ngetengkreng ngene, Mbah. Ngene. Nggon gak semut ya. Klub rupayan. Tapi masaknya awan bareng yo rame. Rame tuh yo. Kamu Kita tak tandur ya api. Alhamdulillah. Mana sampeyan malikan? Ditiliki. Lek sapa yan, Mam? Lek sapa? Endi yen aku ora nggowo lho yan. Ditekoki lek sapa kuwi kok. Terus. Iya, ditiliki Pak Ros. Mas Ros. Oh iya Mas Ros. Anjeluk gak oleh lek kon Mas iki, guys. Mas kabeh ora enak iki. Ning tak pangan yan. Lah Mas aku yo njupukno aku wae. Gedang. Dadi kene aku lek sitok tak boleh. Lah mangke tak peno rono. Mak aku sing nyekel ya. Lho, lah yo Mas aku mekno aku lho. Ngono ki sing gawe wong ndi? Tak tekoki ngene jan pekno sitok. Lha nang ngene ngono Mas aku yo mekno aku wae. Iso ngurus sing gawe wong. Ya Allah, Del. Awet nyublek mang Del kowe. Jek engko nganu lek. Nek mulih engko rono. Matok ngene iki tak munggah rono yo. Goncakno kuwi malah digolek nang kamar. Iya, Mbah Mbuh piye kok? Seker. gak tahu rono jarang. Jarang apa dodol. Iya. Terus jajal pisan kanggo dodol duel kowe. Dikirim banyu es guys iki. Ngirim banyu es Nek nih. yo kirim es apa sing ngene ngopi tok ning jopo. Ora Ning jopo lah. Alhamdulillah guys, dese wis tekan omah. Pak Su
motongi kalau guys kembang dibentuk bunder ngisor dhuwur. Sing kene mang kok ngene kurang bunder. Dek bar mandi guys dese. Dek bajune ibu mah wis mbok nganu jemur. Pon. Din. Kakak lho Din anu. Ora i. Sing entakno ndra kuwi lah si kunil-kunil kuwi lho. Kunil iki lho, enak dindak bareng aja enak. Sing entakno iki lho kunil tuwek. Kunil tuwek iki lho. Apa tiba? Tak tekoki. Din. Ibu gak mbok mani jeruk ngono. Sing Pak Dik. Iya Pak Dik tak pangan tak. Enak carane. Kok ya gak eling bojone aku ngono. Ayo nusul iku mandi. Ini alis ini apa kuwi? Tulisan Dindar iso diwaca ini alis ini. Bisa apa kowe? Adek. Sul. Mang bermotongi kembang-kembang Mas. Sing lor kurang bunder ya? Berapa nek godhong arek. Bosen. Angger sinyale keluar-keluar kok murung. Mandi. Kalau dijak mandi ibu ayo ning gone Mas Adam. Gak ikut. Tenan? Duduk duduk. Yes, ayo tinggal ta. Bisa ning omah mbek Pak D. Bisa enggak ikut tok? Ya. Bisa enggak ikut? Enggak. Heh? Rupam ya Allah kok ngono didusik-mo. Iki ketoke kaose Adam iki sing dienggo kuwi. Bajuke Mas Adam Iya. Aku. Mas lo. Lah iya, kak yo ngene Mas Adam. Ngene Mas Adam kuwi. Kaose emas kuwi dienggo. Ya Pak D. Iya. Kaose emas kuwi. Iku aku. Endi Dek WM ki? Sing WM ndi? WM emas kuwi ngene Mas Adam. Yo. Aku. Kok gambar apa Dek? Dadah. Kayak Pak Dik. Kayak Pak Dik. Sing endi Dek koyo Pak D? Lo. Tenan. Apane sing koyo Pak D? Lo. Endi? Walah iya ban. Gajah. Gajahe koyo Pak D ya? Waduh, lah Pak D kok dikoyokno gajah. Kurang ajar iki. Masuk gajah kok koyo Pak D ndak ya enten Gajahe berdarah lho koyo Pak D jare. Walah nganu sikile mak tau kena keong gak berdarah ya Mas. Ki lho berdarah koyo Pak D jawane iki ngono. Ora gajahe sing koyo Pak D. Oh alah ya. Yes. Mbok apane dhewe wong ape mandi kok. Sumuk ngene. Sesuk ki piye Mas? Nggone Mas Arif ngabuk. Ya yo, lha piye sing kaya aku yo, guys. Yo repot. Aku engko duwe tanggungan matun, cara tak tinggal yo. Ayo diseneni wong. Cara ngono tak tinggal ngabuk ngene anak lanang yo. Engko tetep paksu sing melok ngabuk, desih yo tetep nutukno matun. Soale mergahe kuwi nek mencla-mencli rono rene tetep diseneni wong, guys. Nek matun yo matun. Lah nek ngabuk yo ngabuk. Soale desih matun kuwi wis entuk 1 minggu. Dadine nek urung rampung ki ya tetep dirampungno. Engko nek ngalih rono ngalih rene malah diseneni wong ya guys, terus tanggung jawabe piye ngono lho. Mandi. Bener, dhuwit iki akeh ngrabuk kuwi guys. Paling kok jam-jam 12, jam 1 ngene wis entuk 100.000. Lah dhisik kan jam 11 wis 50.000. Lah tapi nek diperhitung ngono engko cara mono mergae nek wis kadung ning kene ya wis ning kene, engko nek ngalih rono ngalih rene golek apa
duweke sing akeh tetep di celathu wong ya guys. Terus sing di gugu ki apane wong merga iki sing digugu ya suarane ya tanggung jawabe. Engko dadi sak nggurine neh ki golek pekerjaan ya gampang ngono lho guys. Wong ki tanggung jawabe kudu sing tenanan. Nek urung bar mosok ditinggal. Lah iki lho sijine nek sing undoh-undoh, sijine nek sing rewang ning gone tanggane duwe gawe. Karek wong 6. Lah wong 6 sesuk wonge sapa Mbak Par ya undoh-undoh jagung wis karek wong 5 lho. Mosok ape aku prei, do prei kabeh yo. Sing duwe sawah yo piye? Jane yo kudu melok dhisik ya, guys. Engko kan mesti enek pertanyaan toh kok family online kok dhisik enggak ikut ngabuk Mas Lalimantan ngono mestine kan ngono. Ya ngono ku ya guys alesane. Dhisik kan lah sesuk ki ape disepilkan Pak Su. Pak Su sesuk ben nggo HP. Yo iyalah nggo nambah-nambah durasi. Pak Su yo gen gawe konten ning kono, dhisik yo gawe konten ning kono ngono yo guys. Dadi niku digabung. Dinda masak kangkung. Alene mau delokno apa ora? Wong iki mangki WA ya. Lho, lagi alene delokno ngene kok. Tak masak kangkung. Sambel lombok garingnya habis. Iki telur. Kayak sambel kayak nengane Pak Suyos ngene iki. Sambel tomat. Kak situ mam ya. Bar mamo. Besok Pak Su ben melok ngabuk dhisik ya. Nglanjutno matune guys soalé matun kuwi nek di apa nek di kuwi lho pikir ngono gak enek enteke soalé sawah iki 8 hektar kuwi angke kalong seminggu yo sing ora enek sukete ngono kuwi yo dilewati guys kadang kan yo suket iki ndadi kadang yo gak enek sukete ngono iki Dinda wis bar nyuci baju edese ya wis digantungi niki mang ngumbah tas disuwikati ngono guys tase.